Yo, aduh. La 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 la. Goyang sini. Ya yo ya yo. La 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 la. Lo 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 lo. La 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 la. Yo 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 yo. Yo, yo yo, la la, hey. Yuk boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu. Oh. Hijau. Yo. Jos. Yo boleh kasih tepuk tangannya Bapak Ibu. Kasih semangat sekali lagi yo. Luar biasa sekali bila penampilan dari adik-adik kecil. Oh, ya. Yo. Ayo kasih tepuk tangan, kasih semangat sekali lagi yo. Yo. Nah. Oh. Nah. Hey. Sapa iki? Iki geluduk to iki, Le. Duduk. Sapa iki? Putra. Iki Guntur. Yo. Guntur. Iya. Goyang sini. Hoi. Aduh yo. Yo kasih tepuk tangan yo. Tepuk tangannya mana?
Aduh yo. Jos. Iya. La. Yo. Ferdi lalak nyala dadak. Yo. He. La. He. Lo. Guntur. Ayo le. Iya. Sopo sing arep teko iki, Nduk? Gluduk. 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 Yo. Goyang sithik. Yo. La. Yo kasih tepuk tangannya mana yo. Hei. Aduh yo. La. Lo. Maju le. Ayo gula. Yo. Dangak le. Oh. Yo. Hey. Ya. Hey. Lo. Iya. La. Emper malah kaya kuntet apa iki sel. Lah, piyo. Anake kuntet apa piye to kowe iki? Untune apik kae loro kae, Nduk. Piyo. Iya bagus tenan. Ki Guntur karo Ki Bledek. Yo, karo Ki Gluduk wis do sowan. Yo. Prajurit. Prajurit. Jagat dewa asisaning Bathara jagat. Hestungkara Manik Raja dewaku yo dewaning sun. Oh. Hei latala jagat. Hei prajurit. Mula dinane iki aku kelawan kowe tinimbalan ngersa dalem sagunging para pamirsa. Sik trompete mandeg dhisik. Nah, lek aku catur trompete mandeg dhisik. Dimen kabeh para pamirsa kae do pirsa marang gebyaring seni budaya tradisional ya kuwi jaranan satriya piningit. Prajurit. Ayo Nduk Semar Nduk, diwangi Nduk. Dawo. Tangane. Dawo, ayo meneh padahal. Prajurit. Dawo. Pati. Dawo, ayo sing bunga. Teh pati. Ayo guyu teh. Iyo. Aku nyawang untumu malah kok sak genteng-genteng. Lu jroning suka parisuka aja nganti padha lena saking kawaspadan. Jalaran dinane iki ora kaya padatan kang wis kelakon prajurit. Mula dinane iki samaptakno sakabehing para prajurit. Sesuk-esuk barengi pelawan mlethek ing surya sangka sisih wetan. Derekno aku ya Teh, derekno aku mung sedyaning lamar putri sing dumunung ing Praja Kediri. Sing jenenge sapa Teh? Sing jeneng Putri Sangga Langit. Prajurit. Aduh tak ngedingake Bencong. Aduh Pranda Gusti Allah Pangeran. Duh nyuwun pangapura tretan mik pola beda salah kalaben lopotan Dek. Prajurit. Mula dinane iki jroning suka parisuka aja nganti padha lena sing kewaspadan. Aku kok pengin kiprah, pengin jejogetan kowe duhe. Wes padakno kasih tepuk tangan yang meriah Teh. Yo. Yo.
lo, ya. Oh. Ya. Lo, ya. Ya, lo, ya. Yo. Ha. La, ya. Yo, ya. La. Hey, la. Yo, ya. La. Hey. La. La. Yo. Duh, bungah jroning atiku kabeh adi-adiku kabeh para prajurit. Prajurit. Kabeh kuwi mau padha kandha lho, Nduk. Ya, aku tuh kok noson horeg kaya sing kidul kae jare, Nduk. Malah jaluk son miniatur. Sing ngendi? Yo, tanggapane ora cukup to, Lek. Kae ono R3 audio. Ono Leman audio, Ruli audio, Mansur audio, uga Tari audio. Piye? Aja ngwasnosone ae to. Kepingin kabeh iki. Kowe duwe senhor apa ora ning omahe? Kara karo bocah Wonosari kowe. Prajurit, dina niki aku kelawan kowe kabeh tinimbalan ana ning Wonosari. Sing nimbali sapa? Kabeh Bapak Ibu panitia penyelenggara. Sing koordinatore Bapak sapa kuwi mau, Nduk? Bapak Opik apa Bapak sapa kuwi mau? Ning padha didungak-dungake, muga-muga kabeh masyarakat sing ana ing kebun Wonosari kene diparingi kesehatan kabeh, diparingi panjang umur, gangsar anggene makarya, uga tansah pinayungono ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Allahumma uga diparingi panene kopi sing melimpah, sing duwe tegalan kae. Besok pamre bisa nanggap meneh ya, Nduk. Lah ngene didungak-dungake. Balik digawani kopi ya, Pak. Ning besok lek tanggapan rene meneh aku njaluk sone mubeng sak lapangan kaya ning Sumber Sewu kae. Gimana, sanggup? Sanggup. Bocah-bocah cilik ki aku, Pak aku gawe noson, miniatur ngene jare, Nduk. Hei, prajurit! Jroning suka parisuka aja nganti padha lena ing kawaspadan. Mula dinane iki kowe kelawan aku wong sedyaning ngipur kabeh para kawula sing dumunung ana ning Wonosari. Kowe ngerti apa ora? Apa tegese Wonosari? Wono kuwi alas. Sari kuwi mau intine. Nah, dadi intine sari bumening alas ana ing Wonosari. Prajurit, mula samu barang wae dinane iki. Ayo padha dibacutke prajurit. Yo! Rosa. Yo. Yo, Citra Audio. Endi asal? Yo lo.
he. Ha. Lo, ha. Ya juga selamat datang cewekku, Vivi. Yuk. Hey. Lo, hey. Hei, prajurit. Ayo tunjukkan pesonamu le. Duduhke yen to kowe prajurit sing pengpengan, prajurit sing pinter. Ayo mana pemudanya Wonosari, sawerane no. Iyo. Ya Lo sa. Bokong semok, Duk. Aran bokong. Yo. Sa. Yo. Kuning langsat, gawe hanyawang, ngelek itu gorokan asa. Asik. Bokong sema, Hey, bokonge sapa? pokoke ayo. Usa. Eman moto, sing tinggon deleng. Asik, tetap bersama New Citra Audio. Sigar kepondong, karing gereget, kudu kepengen nyetok. Ayo goyangane Sal. Lo. Hey. Ya hey. Bokong semo, bokong semo, Pokoke ayu semok. rambuti Gelung, gelung, gelung. digelung miring. Gelung miring. Bokong semo, Semo. bokong semo. Pokoke sapa semok. Rambuti sanggul, Gelung, gelung. nganggo cucuk. Yo. Bosa. Ayo Pak Lutfi, Pak Opik. Ayo Sal, ayo maju kono. Ayo action nih, gentenan. Asik, Ayo Duk, kain Duk. Arep bokong Bokong endi bokonge? nang kesisikan. Asik. Aranale. Ya, kuwi disangoni karo Pak E. Nanggel sepisan. Asik. Kulit kuning lare, kuning langsat. Asik. Gawe hanyawang, ngelek itu gorokan asap. Hei. Yo. Bokong semo, Hei.
Sango entretan. Aduh, cek nangis dong. Duh, anak siapa nih kata-kata ini? Sikir Lemah Pak Dimas ya, Pak Dimas ya. Karing gerek. Pak Opik. Kutu-kutu kepengen nyeto. Oh, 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 hey, hey. Yuk, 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 yuk. Ha. Bokong semok, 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 bokong semok. Semok. Rambut disanggul, Sanggul, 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 sanggul. nganggo cocok. Sanggul cocok. Bokong semok, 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 semok. bokong semok. Semok. Rambut digelok, Gelok, gelok. gelok, Yuk, yuk. gelok, Yuk. Ah. Jaluk banyu Mas. Minta air Mas panitia nggih. Bokong semok, Iya, semok, iya. semok, bokong semok. Semok. Rambut disanggul, Sanggul, sanggul, sanggul. nganggo cocok. Oh, oh. Semok, Ya. Ah. Tolong mereng. Ayo Sam. Ayo dok lagune geti dok. Kuwi dok bocah kuwi senengane apa kuwi? Ya lagu apa Lek? Wis keliwian Ayo. semene suwene. Aduh, neserane kadretan nggih. Podo-podo indit lan nyuwun sopiane. No. Oh. Oh. Majakake Yuk. Yo. ngrintungi keliyan sapian uli son lakoni mangriku nang ati hangkaton sempurna. Hop. Tapi Hey. sing padha Hop. paran hang iso Hey. biayang Ah, hey. Ho. Yo. Yo. Ya Janji hang wis dipundheli. Iki sing apik iki Pak Dalang. Iki sing apik iki. Ayo iki putune Mas. Sing Nah mungil iki, sing iki mungil. bose teko meneh bose gak disangoni kae. Sik. Ben Pak Man kae. Ayo. Iki apik iki mbek nesu le iki Pak Dalang. Aduh. Aduh. Sik tamat lah. Ah, terima kasih matur nuwun. Ketan hangisan rasakno. Oke, tetap bersama Prahoro untuk Anda. Hey. Sing bisa Hey. maning tiati Iya. siji. Iya. Oh. Lo. Pasti. Oh, ya. Enggak Serta wis Kasih warung nikahan mergo aku Lo. Usah. Ayo Desta. Kaya Ayo. pianyu hang diirisi kok dicepoti sik to. Sing kira ono. Lah kok malah berindili kok tekos kowe. Wis suwe beli Loh. dampingi pungkase detik jodone. Ya jodone. Oh. Keton Oh. hangisan Oh. Hey. rasakno. Yuk. Usah. Yuk. Wis padha ngrestui suwi ulin diampingi pungkase weruh nikahan mergo aku mau sing sepadan.
Ayo ayo kene anak-anakku kabeh padha kumpul. Yo yo ayo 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 awas lo yo oh Koko sing dupa kanggo melon manghambar-hambar sunduling antariksa leduk mangampak-ampak kanthi munggah ana ing kahyangan arga tahono dadekke gegering ana ing kahyangan nalika semono sagunging para dewa dewi Hapsara miwah Hapsari Karso lelumbanon madyaning kawah Jondro Dimoko sanalika bubar lopokal gawening sagunging para yaksa Tala yo ha huis ayo kene maju leganing ati budi tak kembari budi tak sembatani kuwi yo ya ho hey ya ho usya oh sia ho yo boleh kasih tepuk tangannya yang meriah Bapak Ibu hey hey lo oh Ayo koyok Tio. Sugih tanpa pondong. yo wih prajurit mula dinane iki aku mung pengen odi marang kadigdayanmu jare kondange kowe wujuding prajurit sing sekti mandraguna aja mengsung sumbar wae sumbarmu kaya wani-waniya dilihat wesi abang najan to sumbarmu kami berdhuwur kaya manuk branjangan kopat kapito kaya buntuting ula tapak angin mula dinane iki ayo waspadake tampanono piandelku seblak sampur slendang Jolasutra lu lebur tanpa dadi kowe oh yo sia oh sia sia hey yo lah ayo ojo mung siji loro maju bareng tanding ana aku prajurit mula sangka ciptaning atiku wiwit saiki kowe sing pengpengan ngene padha gegladen peperangan lho mangsa kala satengahing dalan ana wujuding jalma menungso sing bakal ganggu gawe kelawan aku go kowe kabeh belanono pecahing dadamu utaing ludramu sabelo marang kemajuaning negara Boseluman ayo maju te yo lagu disangoni yo ugi terima kasih
lo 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 lo, ho, la, cha, itu yung, aduh yung, sia, oh, do, sia, oh, sia, oh, ayo deh tepuk tangan deh, lo, cha. Ayo, sawetara dinane iki. Ayo padha matekaji japa mantra. Ilmu saka diktayan sing diwenehi Bapa Guru nalika semono. Nalika aku pahlawan kowe isih ngangsu kaweruh ana ing bangku pasinaon Padepokan Guwa Daru. Syau! Sia! So, sia, oh, sia, oh, do, perangnya api alon-alon. Yuk, lah, ayo, Ula kabeh samaptakno Brampen. Lungguh bareng nyuwun ngarsaning para dewa Dewi Hapsara miwah Hapsari sing pamriye wujuding Sekar Pancawarna. Mengko ayo bareng-bareng padha ditamakke ana ing guwa garbane Kanjeng sesembahaning awake dhewe.
Ya, selamat datang kami ucapkan buat Mas Bintoro Travel. Mas Bintoro Travel kali ini juga hadir turut memeriahkan pagelaran yang berada di Wonosari. Juga perlu Anda ketahui bahwasanya Bintoro Travel adalah salah satu transportasi yang siap mengantarkan Anda ke Pulau Dewata dan Pulau Jawa. Yo, hei, ayo, cekali, Joko, he. Yo. Yo, he. Hey, yo. La. Yo, lo. Ire, ayo kono, kom lebu masake bocah kuwi. Wow.